Luwih bahaya meneh siji kas maling bojone tangga. Ewon ana neh. Wonge ya teko neh. Ya Allah, wis aja ditoleh sakne. Ya Allah, kandhane lupawon iki kok lengkap to. Jangkep. Mula para maling iki ayo padha dibasmi. Nggih to? Sadurunge dibasmi ayo sadar diri prenono ling. Kamu maling kok teriak maling? Katamu tadi kan maling korek. Prenono ling krungu pora ling. Nah. Lah jawab krungu kok. Ya Allah, maling kulup, maling bojo tangga, maling korek, ayo padha prei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam lah kok ketutupan kelaras. Sing jawab salam tur sing ngangkat jempol mugi-mugi utange ndang lunas. Sing ora ngangkat jempol mbuatin, ngerti ngono cek tas jempolku tak angkat ben utangku ndang lunas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai bunyai, para ustazah, para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sanget kawula mulyakaken saha ingkang sanget kawula hormati. Dumateng Ibu Kepala Desa beserta perangkatnya ingkang kawula hormati. Dumateng seluruh tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, dusun Lupawon, Desa Kebobang ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya panitia penyelenggara pengaosan wonten ing dalu menika ingkang kawula hormati. Ugi dumateng sedaya kemawon jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, nanging pangapunten tanpa mengurangi rasa hormat saya kula mboten saged nyebat setunggal-setunggal. Yang pasti yang hadir pada malam hari ini jamaah pengajian, selain jamaah pengajian menika ugi jamaah tahlil rawuh nggih. Jamaah tiba yasinan, waqian, narian, manakipan, torekotan, rotipan, burdan, bantengan, mboten kesupen malih dumateng tukang son, tukang terop, tukang foto, tukang syuting, tukang parkir, biodo sinoman, tukang sadean, sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan tentunya dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat donya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah.
Dipun paringi tambahi ngrasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi sehat zahir batin. Umure panjang barokah. Dijauhkan dari balak dan musibah. Anak putune soleh solehah. Rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah. Lek turah malih kenging damel nambahi tumbas omah. Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan montor sing mewah. Lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing luwemu lan bengah-bengah. Lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos lan silaturahmi. Menawi sampun wektale kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah Bapak Ibu, niki wau kula minggah jam 9 lebih seperempat. Nggih. Alhamdulillah lupawon papan dukur panggon adem. Yah manten lagi dipun wiwiti ngaos, kinten-kinten niki mangke ngaose nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten Pak? Jam 3. Masya Allah istimewa. Ternyata ten lupawon menika pancene remen ngaos nggih Pak nggih. Alhamdulillah senaosa asrep mboten napa-napa nggih Pak nggih. Nggih ora apa-apa jenengan wong kari lungguh karo guyu. Lah iya begitu kene ngadeg terus nganti jam 3 karo rodok kademen kentel ya rodok kemeng lak ngoten to. Pangapunten Bapak napa pancen umumipun ten lupawon menika menawi pengaosan ingkang ngaos pancene kedah minggahe jam 09.00 mandhape jam 3 ngoten pancene umum. Oh, pancen pun tradisine ngoten nggih. Oh. Iya. Menawi bantengan buyar jam pinten, Pak? Subuh. Berarti niki maksudnya jenengan kalih ngimbangi wektale bantengan ngoten ta? Nggih. Menawi jenengan nyuwun rampung jam 3, asline nggih mboten napa-napa wong dalu niki namung ten mriki mawon jadwal kula. Nanging ada beberapa faktor yang masih belum bisa saya penuhi. Faktor yang pertama, pangapunten kula wau dugi nyampe mriki mulai perjalanan berangkat sebenarnya mulai dari rumah wau rade masuk angin. Dadose kula dugi langsung minta air hangat. Dadose madarane kirang sekeco. Kesehatannya kurang begitu fit. Itu faktor yang pertama. Faktor yang kedua, kula nggih butuh ngasuh. Nah, nggih to? Nggih. Faktor sing nomor 3, Pak. Menawi jenengan nyuwun rampung jam 3 asline nggih mboten napa-napa, mboten masalah, mek mboten nutut ngaten mawon, nggih. Maksude danae mboten nutut dijak buyar jam 3. Lah jarene ana rega ana rupa. Langsung kemawon kersane mboten dalu-dalu monggo dipun wiwiti kalian waosan sholawat. Kala wau nggih sampun dipun bikak nggih kalian sholawat Nabi ibu-ibu Banjari solihah-solihah saking dusun Lupawon. Ananging kula nggih sareng-sareng kepingin mau sholawat kalian panjenengan sedaya. Mudah-mudahan dengan pembacaan sholawat Nabi kita semuanya mendapat syafaat dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuwun sewu kula kalih lenggah nggih. Para rawuh ingkang kula hormati, sak mangke monggo kita sinau sareng-sareng. Saderengipun kula pribadi Siska Farisa Dona nyuwun ngapunten ingkang agung. Bahwa niatan kami datang ke sini tempat tidak ada sedikit pun niatan untuk atau ngeminteri, tapi niatan kami datang ke sini tempat yaitu untuk belajar bersama-sama,
Mudah-mudahan dengan niatan belajar bersama-sama mangke menawi kita wangsul saking mriki panggonan boten namung beto berkat kemawon nanging mugi-mugi sami beto ilmu ingkang manfaat dan mudah-mudahan kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Amin Allahumma amin. Acara pada malam hari ini inggih menika pengajian umum dalam rangka bersih dusun Lopawon, Desa Kebobang, Kecamatan Wonosari. Gumregah nyawiji anggayuh berkaing Gusti. Nuwun sewu Mas, sirahe Mas. Ambangun dusun kang titi tentrem. Bersih desa, tradisi bersih desa menika ugi sering disebut kalian sedekah bumi. Laras napa mboten Pak? Bersih desa, bersih dusun menika ugi dipun wastani sedekah bumi. Maksudipun dos pundi? Menika metode ingkang dipun damel kalian tiang-tiang zaman rumiyin tujuanipun untuk menyatukan berbagai kelompok dari berbagai perbedaan. Tujuanipun menyatukan dari tujuanipun menyatukan berbagai kelompok dari berbagai perbedaan. Maksudnya dos pundi? Dusun Lupawon menika mboten namung dinggoni tiang setunggal kemawon. Ananging warganipun jelasipun kathah sanget. Nuwun sewu. Satu dusun menika kinten-kinten berapa kakak Pak? 50. Pinten Bu Lurah? 300 lebih. 300 le. 300. Jawab 50 iki nang ndi ae. Satu dusun Lopawon menika 300 kakak lebih penghuninya. Berarti lek 300 kakak per kakak menika saged dipun isi kalian 2, 3, 4. Kirang langkung satu dusun menika sedaya warginipun 1.000 wonten nggih Pak nggih. Wonten nggih Pak? Insyaallah 3.000 nggih wonten Pak. Nggih menawi dipun itung sak sandale siji. Nah, 1.000 menika jumlahipun kathah sanget. Jelase Bapak Ibu beda kepala, beda pemikirannya, cara kasare beda isi otaknya, lah nggih to? Dalu menika kita sedaya dipun kempalaken wonten ing mriki panggonan nuwun sewu ngapunten. Ana sing sugih, ana sing rapati sugih, ana sing ayu, ana sing rapati ayu, ana sing dukur, ana sing cebol, endek, ulangi, ana sing dukur, ana sing enom, ana sing ayu, ana sing mancung, ana sing. Tapi tiang-tiang japesek ini kadose kalih sentimen madhep kula kan nggih mboten penak ngoten. Ya mosok kene wis budal karo macak diayu-ayuno. Gawe kudung sing model saiki teko kene wong dipesek-pesekne asline aku ya lara ati. Tapi aku arepe nesu saiki ya wedi mulih ra disangoni kan ya bahaya. Niki
niki. Segala macam tiang dalu menika kempal. Tujuanipun napa? Tujuanipun sami-sami ndongaaken dusun Lupawon tercinta. Mugi-mugi saged dados dusun ingkang subur, makmur, ayem, tentrem, kertora, harjo. Tak ngoten to? Nah, tradisi bersih desa tur bersih dusun menika para pencetusipun inggih menika para wali. Dadose ingkang pertama kali mencetuskan bersih dusun menika para wali untuk mensyiarkan agama Islam di tanah Jawa. Berarti kalau setiap tradisi ingkang mencetuskan menika tiang-tiang sae, berarti acarane pasti sae. Kalau tradisi yang mencetuskan orang baik, pasti acaranya baik. Pramila saking menika, kalau acaranya baik, nggih monggo dipun lestarekaken. Monggo dilestarikan. Berdoa menika lak memohon kebaikan to. Sinten kemawon ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, pangapunten nuwun sewu tanpa mengurangi rasa hormat saya, agaminipun napa kemawon, kepercayaanipun napa kemawon, ning tujuan kita dalu menika sami. Inggih menika ndonga sareng-sareng menurut keyakinan kita masing-masing. Tujuannya inggih menika ndongaaken dusune, ndongaaken kampunge supaya dadi dusun utawa kampung sing aman, dadi dusun utawa kampung sing bersih, dadi dusun utawa kampung yang selalu dalam ridhanipun Gusti Allah. Lak ngoten to, Pak? Pramila tradisi kados menika monggo dipun lestelakaken ingkang saestu. Soalipun napa? Tradisi bersih dusun menika memiliki akar budaya yang kuat. Nggih. Tradisi kados ngaten menika memiliki akar budaya yang kuat, maka dari itu monggo dipun lestarekaken sareng-sareng. Pangapunten nuwun sewu, dalam agama Islam sendiri bersih-bersih utawi rijik-rijik menika pendamelan ingkang dipun cintai kalian Gusti Allah. Gusti Allah menika mencintai kebersihan. Gusti Allah menika seneng nang barang rijik. Mongko ayo belajar sing rijik. Kula nggih sami, Pak. Kula nggih belajar rijik-rijik. Belajar ngerijiki penggawean Allah, belajar ngerijiki dosa. Mek rijik-rijik siji tok kula sing mboten seneng. Inggih menika rijik-rijik duit iku tok kula sing ora seneng. Oh, sami. Sami. Ternyata pancene kata-kataipun tiang setri menika rada moto duwiten pancene nggih Bu nggih. Napa tiang jaler nggih sami Pak? Oh mboten. Nggih, percados kula lek wong lanang mboten percados. Percados wong lanang iki ancene ora moto duwiten ora, beber blas ora. Ora maksude ora ngakoni. Soale lek pan mari bayaran ngono kan sing dituduhno nang sing wedok mung separo. Sing separo go nandi, go wong ngopi ning endi nang kopi citol. Bersih-bersih, kebersihan menika sesuatu kegiatan yang dicintai kalian Gusti Allah. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman. Kebersihan menika sebagian daripada iman. Pramila Bapak Ibu, menawi kita wonten griya rijik-rijik
bersih dipanggoni ya penak. Barang lek bersih, pikiran barang ya melu padang, nggih to? Arepe turu, tangi turu, panggonan turune dibersihi, kiwa tengene dibersihi. Kita tilem menika saged nyenyak, saged nyaman. Pawon mari masak dirijiki, engko wong sing arepe mangan nang pawon ya iso nikmati krana karo nyaman. Omah dirijiki sing manggoni ya nyaman. Begitu juga dusun. Dusun ya kudu dirijiki. Selain kebersihan lingkungan, dusune ben ketok rapi. Dusune ya kudu dibersih teko perkara-perkara sing nyerimpeti. Teko perkara-perkara sing ngruweti. Teko perkara-perkara sing gawe rusuh lan rusak. Jawab bareng banter keliru gek guyu bisa. Niki selain kebersihan lingkungan, monggo to warginipun sami-sami sadar. Iya, aku iki meneng ning Lupawon, aku dadi warga Lupawon. Aku tak belajar dadi warga Lupawon sing manut marang peraturan tata tertib dusun. Lek aku belajar dadi warga sing manut, engko aku tak ajak-ajak marang tangga kiwa tengen, aku tak dadi contoh dadi wong manut. Lek aku iso ngajak kiwa tengenku gelem manut kabeh, insyaallah dusune aman sing manggoni ya nyaman. Pramila perkara-perkara ala ayo diguwak sing adoh. Perkara-perkara sing nyerimpeti dusun, nyerimpeti desa. Nah, jangan sampai dibiarkan apalagi dilestarikan. Makanya kalau wau an-nadhafatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Iman niki napa to? Iman niki percaya. Iman menika percados. Percados dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Tiyang lek percaya pasti dia takut kepada Allah, mau melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kalau ada warga Lupawon masih ada yang melakukan larangan-laranganipun Gusti Allah, berarti tandane isik kurang imane lang kurang takwane marang Gusti Allah. Lek jenenge larangan naik gelem ngelakoni, berarti ya isik gelem buaki reget ning endi-endi. Nggih napa mboten? Isik gelem gawe reget ning endi-endi. Larangane Gusti Allah kados napa? Sering sampun kita mirengaken sedaya, sampun sering kita pirsani sedaya. Napa malih kita menika dados warga ingkang mayoritas agamanipun muslim, ingkang pundi lek ten agama Islam iku larangane Gusti Allah iku disingkat ana jenenge molimo. Molimo iku diantaranya sing siji kok mancing to le? Main. Kok ya mancing ta? Kamu jangan memancing emosiku ya. Main. Pangapunten nuwun sewu Pak, kula niki namung tanglet. Gur tanglet kemawon. Ten dusun Lupawon tiyang main menika tasik wonten napa mboten? Wonten napa kathah?
Ngaten niki tiyange nggih dugi, Pak. Biasanya sing seneng main ngeten iki tiang jaler napa setri, Pak? Jaler. Tiange lenggah ten wingking ten tengah napa ten pinggir dalan, Pak? Ten pinggir dalan ten tengah napa ten wingking? Sing tengah jawab wingking, sing wingking jawab ngajeng, sing ngajeng jawab tengah. Ya berarti tengah ngajeng wingking ya kabeh padha ana. Wonge do teka. Teka. Ndamel kopiah napa, Pak? Main niki larangane agama, larangane negara. Kayata napa? Main judi, Kang. Judi niki lho kathah maceme. Kathah. Contone napa? Remi. Ngapunten, tukang remi teko. Kathah. Misale kok ana sing jawab, "Lho ning kula lak namung dulinan, kula gak tau melok-melok. Kula niki mek bagian ngucut tok, padha ae katut." Main remi. Mari ngono ngeslot. Wonten rata wong tua apa cah nom-nom? Sing jarene nom sing tuwa, sing jarene wong tuwa arek nom. Berarti sing nom ya ana, sing tuwa ya ana. Prenono. Lek kepingin uripe mulya. Terus maneh jenise main niku ana jenenge dadu kluthuk. Wonten? Oh mboten pati, mboten pati. Upun mboten zaman, mboten zaman. Ana neh jenenge togel. Sampun mboten wonten. Sampun bar. Ana neh jenenge adu pitik. Kathah. Wong ya ana neh. Oh nong. Pangapunten, kula namung ngemutaken dumateng para pengadu pitik prenono. Lek awake dhewe niki isih seneng ngadu pitik ning alam donya, sok ning akhirat bakalan diwales karo para pitik-pitik, jenengan bakalan didu karo pitik. Niku larangane agama, larangane negara. Lek larangan niki isih ana sing nglakoni, isih gelem nglakoni larangan, berarti padha karo ora kepingin kampunge bersih. Lah ngoten to? Ora kepingin kampunge rijik. Berarti isih seneng rusui dusune, isih seneng rusui kampunge. Mula bene awake dhewe niki duwe rasa iman takwa marang sing kuwasa. Para kanca-kanca, para dulur-dulur sing taksih senengane main, ayo do dipraini. Kok modelnya abot teman ngono to, Kang? Sing nomor kalih, malima kuwi maling. Maling niku njukuk duduk teke dhewe, ora pamitan, kuwi jenenge maling. Ya masih mak titik, Kang. Masih mak titik lek duduk teke ra pamit iki ya maling. Urung ditakoni wis njawab ten ngajeng. Oh, ten ngajeng kula nembong. Endi eta nembong? Ya Allah, niku
Contone maling napa? Maling cilik-cilikan mawon, maling korek. Maling korek kathah. Lha niki kadose kan sepele to. Alah wong ya korek mung 2.000 wae kok. Senadyan to regine 4.000, tapi lek ora pamitan njupuk iki jenenge maling. Nah, rungokne. Le budal jagongan ra nggawa korek lah kok mulih nggawa gan 4. Gek beda-beda werna. Ana sing kuning, ijo, biru, ana sing mantang. La Allah, lah kono menene didol nang warung sebelah. Mula para maling korek praenana. Selain maling korek ya ana meneh kanggone wong dusun-dusun model awake dhewe ngeten iki sing gawe kulino. Maling napa? Maling kulupan. Nah. Ya maling kulupan, ya maling ramban. Ora oleh. Paribasan panjenengan ngendikan ngaten. Lah kula masih mboten wonten tiyange kula pun nyuwun kok. Nyuwunten sinten? Nyuwunten pangeran. Nyuwunten Gusti Allah. Lho, kulupan tur ramban niki lak wonten sing nandur. Tukul dhewe. Ya senadyan to tukul kan ya tegalane wong to, Pak. Mula lek kepingin panjenengan nyuwuna utawa njaluka. Lek ora njaluk tetep jenenge maling. Masih tah maling kulup utawa maling ramban. Utawa maling lombok, maling tomat, maling gedang, maling nongko. Iki jenenge maling. Luwih bahaya meneh siji kas maling bojone tangga. Ewon ana neh. Wonge ya teko neh. Ya Allah, wis aja ditoleh sakne. Ya Allah, kandhane lupawon niki kok lengkap to. Jangkep. Mula para maling iki ayo padha dibasmi. Nggih to? Sadurunge dibasmi ayo sadar diri prenana ling. Kamu maling kok teriak maling? Katamu tadi kan maling korek. Prenana ling krungu ora ling? Nah, lah jawab krungu kok. Ya Allah, maling kulup, maling bojo tangga, maling korek, ayo padha prei. Iya. Aja diterusne. Mesane anak putu ra melu apa-apa ya Allah. Dadi sawang-sawangan tangga. Ya Allah, rek kula ganteng sakene bapake maling. Kok iso sik jawab tapi lak ganteng. Sing ganteng kan anake. Bapakne rapati, soalnya bapake rapati melu urun. Ya Allah, niki lho. Dadi saderenge dibasmi ayo sadar diri. Dipreni penggawean-penggawean sing ala. Aja ngregeti kampung, aja ngregeti desa, aja ngregeti dusun. Paribasan wis dielingne ngeten iki penggaweane kok sik pancet ae. Muga-muga ora kerasan meneng ning dusun Lupawon. Saweneng ae wong. Main maling madat madon sing nomor terakhir. Hai. Nopo hai niku? Minum
minuman keras. Kathah ten mriki, Pak. Kathah. Apa ya kira-kira mangke ning pojokan mriki ngian. Gek jenengan ket mau kok ngarani ning ngarep tok to. Sering kula sampaiaken siapa yang berteriak paling kencang, siapa yang berteriak paling keras, sebenarnya dia sendiri adalah pelakunya. Karena untuk menutupi kesalahannya, jadi dia berteriak lebih keras, seakan-akan orang lain yang melakukannya. Iya toh? Masih mek titik lek omben Kang, ya ora oleh. Hei, kok jawab mending akeh pisan lah ya apa ta? Wonge blangkonan. Lho piye to? Lah blangkongan kan mek siji iki. Ya Allah, Pak, jenengan dipun arani nika, Pak. Ngapunten. Pak, ngapunten. Iki ngono wong sepuh. Kowe iki aja ngono. Sakno wong tuwa kok digayaran-aranan. Saene kae sing teko iki sing blangkonan ya mung iki tok. Lah iya gek piye ngono ki? Ngapunten. Namine sinten, Pak? Pak Rohmat. Ngapunten. Ingkang dipun ngendikaaken kalih lare-lare kala wau leres napa mboten, Pak? Leres napa mboten, Pak? Mboten. Kowe jangan pitenah. Oh pensiun. Jenengan niki kok ya wong tua gayaran naranan kualat. Lah iya. Lah iya wong sing blangkonan mung wong siji kok ya isone ngono lho. Asline kuwi mau kan arepe nunjuk sing lemu sandinge keliru nang blangkonan. Ya Allah, injih. Bapak alen-alen mawon menawi ngunjuk ya Allah watuk nggih. Alen-alen mawon nggih. Niku kopi dados sekecone dipun seruput kedik ngoten, Pak. Nggih. Nah, nggih, cobi Pak 1 2 3 terus pundi nggih. Tapi menawi ningali dugi gayane kok nggih langsung ngelogok ngoten kadosipun pengalaman pancene. Lah iya ngombe kopi kok modelnya kok nyekel seloki glegek ngono. Dari awalnya saya yang kurang percaya karena ada bukti nyata jadi kan ya para rawuh ingkang kawula hormati, bersihnya lingkungan, bersihnya suatu desa dan bersihnya suatu dusun menika merupakan salah satu aspek keimanan. Lingkungannya bersih, desane bersih, insya Allah lek dusune bersih, rasane nyaman aman. Nah, para rawuh ingkang kawula hormati, mugi-mugi sing rawuh dalu menika kalian Gusti Allah dipun paringi panjang yuswa. Dipun paringi hidayah, dipun paringi sehat dohir batin. Nah, mugi-mugi tiap langkah kita dipun ridani kalian Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Panyuwunane desa dusun Lupawon mriki dados desa Lupawon mriki dados desa sing subur makmur ayem tentrem gampang lek golek sandang pangan pangupa jiwa dados desa sing barokah niki napa to? Lah halo panjenengan sering mireng kalimat barokah nggih ta? Sering tahu kalimat barokah, sering baca kata-kata barokah.
kadang lek gawe status ning WA, Masya Allah tabarakallah ngono, ning ora ngerti artine. Ngupload anake ngono, Masya Allah tabarakallah. Utawa ngupload jalan-jalan nanti, Masya Allah tabarakallah. Artinya apa? Mbuh aku gur melu-melu. Barokah niki napa Kang? Hah? Warung, oh warung. Oh. Dadi warung sego ning Lupawon niku jenenge warung barokah. Ya Allah. Yakin aku kowe sadurunge budal pengajian mau entek 3 sloki. Lah ya kok ya iso barokah ku ya apa warung. Berarti penggaweane marung nang warung barokah ngono. Padahal ya marung ya karo ninggal utang akeh nang kono. Barokah niku menawi wonten kitab namine Ziyadatul Khairi Minallahi Ta'ala. Ayo dibaleni. Lho to, lak mek eling koirine tok. Ziyadatul Khairi, monggo. Ingkang semangat sepindah malih. Ziyadatul Khairi Minallahi Ta'ala. Napa Kang? Ayo grup warung, ayo. Barokah iyalah ngalah embuh. Napa ziyadatul khairi minallahi ta'ala menika? Inggih menika tambah-tambahing kesaenan. Tambah-tambahing kemakmuran. Tambah-tambahing kecukupan ing ngarsa dalem Gusti Allah. Teng napa Lupawon kok nyuwun tambah dhateng ngarsanipun Gusti Allah? Merga Lupawon menika bumine mung sak manten niki. Lah nggih to? Masyarakate penduduke 300 punjul. Dusune mung sak cumik lah. Lak dusune alit to Pak nggih. Nah. Dusun sing alit menika dipanggoni wong 300 punjul. Lek ora njaluk tambahing barokah dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kinten-kinten cekap napa mboten? Dosa sing mek sak cumik sak umit niki diiseni wong 300 kakak punjul sing insyaallah wargane punjul teko 1000. Lek ora njaluk barokah nang Gusti Allah, lek ora nyuwun tambah nang Gusti Allah, ora bakalan cukup. Mergo ditambahi lan dibarokai Gusti Allah, alhamdulillah dusun Lupawon dipangan turah, disandang turah, digawe aktivitas napa kemawon nggih nyaman, mergo menika angsal barokah saking Gusti oleh turah njuk sangu. Maksudnya ben tambah ngono to. Lajeng para rawuh ingkang kawula hormati, sedaya warga masyarakat Lupawon jelasipun kepingin Lupawon menika tansaya tambah barokah. Leres to? Nah.
kepengin tansaya kathah barokah, tansaya makmur dusune. Nah, carane dos pundi lek kepengin dusun Lupawan menika kepengin tansaya makmur uga tansaya barokah? Ingkang pertama, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, pendamelan sing paling abot, pendamelan sing paling abot menika sanes pendamelan ngaspal dalan, sanes pendamelan maving latar, sanes pendamelan bangun omah. Ananging para rawuh ingkang kawula hormati, pendamelan sing paling abot kanggone bulurah, kanggone Pak Kasun, kanggone Pak RT, kanggone Pak RW inggih menika nata menung. Nggih ta? Bulurah ngapunten nuwun sewu bulurah. Panjenengan nata menungso-menungso ten wingking nika jujur mawon bulurah. Jujur abot napa mboten bulurah? Jujur, Bu, jujur. Insya Allah mboten. Insya Allah mboten. Oh mboten, aman. Iya, alhamdulillah. Mergo bulurah njawab ngeten mergo ana kowe. Penggawean paling abot kangge kepala desa, kepala dusun, RT, RW inggih menika nata manungsa. Mula monggo kula kalian panjenengan sedaya dadi warga niki sing gelem ditata. Uwong niku lek manut aturan, manut tatanan, insyaallah uripe gampang. Insyaallah uripe penak, insya Allah uripe yo penak sawang-sawangane, terpenak lakon-lakonane. Sak mangke mboten usah adoh-adoh. Tiang baris niku lho Pak. Tiang baris lek gelem ditata barisane, lho sing nyawang yo seneng. Nggih ta? Enten acara lomba baris berbaris. Ya Allah, ditata karo napa namine sing ketuane ten ngajeng niku napa namine Mas? Danton. Ditata karo dantone manut. Hodop konon. Kok hai ya apa to? Kok iso hodop konon hai lho ya apa? Hodop konon. Grup warung ki menengo to sik. Gerak. Langsung hadap kanan. Mari ngono lek balik iki balik kiri apa balik kanan Mas? Oh balik kanan. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Jalan di tempat. Gerak. Hormat. Jan mbah kok wong-wong kuwi kok mara jarene njawab biar. Ditata manut barise rapi oleh juara sing nyawang ya seneng ya Allah. Sing oleh juara sing apik mangko lho tekon ndi ditata kok ya manut-manut gek ya diwasne iki lho jan rapi-rapi teko Lupawon lho oleh jeneng apik oleh hadiah penak tapi lek ditata karo dantone gak manut grup warung dikongkon hadap kanan lah kok kono hadap kiri. Kongkon balik kanan wong mek munyer. Nah,
dikongkon istirahat di tempat mung mengo krana nguasno ana rondo liwat. Akhire barisane ora rapi disawang rapati pantes ya ora sida oleh juara. Mila saking menika Bapak Ibu tiyang niku pokok manut insyaallah penak. Manut nang tatanane desa penak, manut nang tatanane dusun penak, manut nang tatanane agama, tatanane negara insyaallah penak lah. Tiyang sak manten katahe niki lak wujud menungso sedaya. Ya pantes. Jawab mboten niki ya pantes. Wong ancene ket mau lek semaur ya hai, ya pantes lek kowe dudu menungso iki pantes ancene. Dudu menungso ancene sing pantes iki kowe celukane lak kita menika menungso sedaya. Mula meneng ning lupawon ayo padha dadi manungsa sing gelem ditata. Mugi-mugi dadi menungso sing temenanan, dadi menungso sing manut aturan. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi, man sapane wong ahana ngasorake wong khamsatan ing 5 perkara fa khosira mongko bakal rugi sapa wong khamsatan ing 5 sakwene. Kula pengin tanglet warga Lupawon ingkang rawuh dalu menika. Kepingin panjenengan ngraosaken rugi napa badhe? Kabeh wong sing pikirane normal mesti kepingin ngrasakno bathing. Wong bakul ya kepingin bathing. Wong rumah tangga ya kepingin bathing. Bathine kan anak putu. Nggih to? Wong omah-omah ngaten niki nyambut gawe ya kepingin ojo panjenengan. Lah wong mbok nyai lho ya kepingin. Ojo direni lho. Kepingin bathi. Lah bathi niku Bapak Ibu cara arape barokah tambah niku wau. Nah. Mula lek kepingin gampang nata masyarakat lan gampang nata wong akeh. Nuwun sewu kula kepingin tanglet malih agama menika miturut tiyang Lupawon mriki penting napa mboten? Penting. Yakin nggih? Yakin. Agama ten mriki penting. Lajeng ten Lupawon menika musala wonten napa mboten? Kathah. Masjid wonten napa mboten? Wonten. Panjenengan nggih pirsa? Wonten musala nggih semerep. Wonten masjid nggih semerep. Tahu teko apa ora ngono ki? Oh pas Jumatan. Lek ora Jumatan ya ora tahu disabani. Kula niku Bapak Ibu menawi ngaso-ngaso pangapunten kula niku sering sangat datang Lembah Indah. Satu keluarga saya ke Lembah Indah niku sering sangat. Bahkan ini beberapa minggu yang lalu kula, yoga-yoga kula, rakyat kula, tiang sepah kula, kula jak ten Lembah Indah sedaya. Dari perjalanan Lembah Indah menawi kula nglewati Lupawon menika kula nggih semerep ten dusun Lupawon menika musala nggih wonten. Masjid nggih wonten. Ning sing kula herani kathah musala ana masjid apa kok jarang wong nyabani. Oh berarti lek awan tepak buruh nggih. Ngapunten Pak. Ten mriki buruhe ngapunten nyambut damel napa Pak?
ten Tegilan. Ten Tegil. Mangkat jam pinten, Pak? Bidale jam pinten? Jam 6. Wangsule jam pinten? Jam 6. Budal jam 6 esuk mulih tutuk omah jam 6 bengi. Kayak biyen dina ngono kuwi. Ya Allah, omahe wis tingkat pira, Pak? Lek awan jarene repot nyambut gawe budal jam 6 esuk mulih jam 6 sore. Sampai ora kober nyabani langgar, ora kober nyabani masjid. Nanging nuwun sewu, bar jam 6 iki jam 7 ana jenenge adzan isya. Tenan lho Mas Karis, iki ngono saking desane sampean. Ra ngono aku mau ra budal kok, tenan kok. Lah ya jan tepak tenan lho nang kene, ya Allah. Ngerti ngono undangane tak waca. Undangan nandi Lupawon ras itu budal aku ngono lah. Wonge memel-memel. Nang kene modele mbok nyai didadekne wadal kok. Jarene lek awan nyambut gawe repot mulai jam 6 isuk sampai jam 6 maghrib. Begitu isya lah terus bangun musala, bangun masjid iki dinggo apa? Dinggo napa, Pak? Duwen-duwen. Ya Allah. Ngene iki lebatinku kok ya urip. Lah kuwi. Dadosi para rawuh ingkang kawula hormati, lek pengen barokna haulah diberkahi kiwa tengene masjid niki lek saderenge salat niki kan wonten adzan. Lek wis krungu adzan ndang cepak-cepak adu sawudu candhaan sajadahe lan mukenae budalo ngibadah bareng-bareng jamaah bareng-bareng madhep marang sing kuwasa lek kepingin dusun Lupawon diberkahi karo Gusti Allah. Niku lho. Dadi lek kepingin barokah manut nurut taat. Sayange musala akeh masjid ana ning ora tau disopo. Mulai binjing, tenan lo ya, tenan, nganti menerat kok, lo, ngapunten para takmir menawi saged niki tangga kiwa tengene didamelaken absen, napa malih jamaah warung barokah niki sampai rateko, hati-hati tenan. Disabani Kang, masjid musala ku ramung gawe hiasan, ramung gawe duwen-duwen. Kepingin barokah, yo ayo podo diiseni. Lek kepingin barokah gatekne agama. Mugi-mugi berbersih dusun Lupawon menika jamaah salate tansaya rame. Mugi-mugi sedaya enggal-enggal angsal hidayah saking ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amargi napa dawuhipun jeng Nabi idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al abdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat bil jamaati sertaning jamaah ola mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala hale maha luhur Gusti Allah oleh dawuh Gusti Allah teng sinten Gusti Allah dawuh lil malaikati maring para malaikat dawuh Gusti Allah dateng para malaikat ya malaikati he para malaikat ingsun irfa ngangkato siro irfa buango siro irfa
ngilangno sira dzunuba abdi ing pira-pira dosane kawula ningsun hatta ya'budu sehingga salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron hale suci. Niku lho Pak Bu. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, lek ana wong lupawon, ana adzan terus gelem budal. Kok budal golek rambah. Oh, berarti ten mriki misale beduk ditabuh tok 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 dung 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 tok dung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana jam pira rek? Jam 3 wayahe golek ramban. Ngoten ten mriki. Dawuhipun Kanjeng Nabi, pokok warga lupawon krungu beduk ditabuh ndang ancang-ancang. Awake dibersihi, ndang wudu, adzan dikumandangkan ndang nyandak mukena, ndang nyandak sajadah, mangkat nang masjid, mantun ngoten salat jamaah sareng-sareng, pas takbiratul ihram Allahu Akbar, pas maca takbir Allahu Akbar, Gusti Allah merintah datang para malaikat, "Hei malaikat, jukuen angkaten dosa-dosane wong lupawon, mergo wong lupawon wis ngabekti marang aku, manut marang aku. Dina iki wong lupawon ngelakoni salat taat temenanan marang perintahku." Kuwi lho Cak, penak. Uwong niku pokok gelem salat, takbir diangkat, dosa disepuro mbek pangeran. Amin Allahumma. Lah sedangkan kita menungso model kita niki manusia yang banyak dosanya. Ngakoni lek kathah dosane mboten? Jelas ngakoni ta. Lah iku mau sing tukang haik yo akeh. Tukang main ya ana, maling ya ana, dadi lengkap mulai sak mangke ayo padha njaluk sepuro nang Gusti Allah. Musala masjid ayo padha diiseni, padha dinyangi, padha dikebeki, salat jamaah sareng-sareng, nyuwun ngapunten sareng-sareng dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Karena apa? Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah ora penak banter ngepot. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa, karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa. Ayo sing kompak to yu iki lho ya durung bengi kok modele kaya wis ngantuk kabeh to. Monggo sing semangat. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah, karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa. Iya, banter keliru neh tukang son iki ya melok pisan. Aku lali lek nang kene iki Kampung Bantengan ya. Dadi lek jejak dangdutan iku jan ora iso belas anjene ya. Tapi kalau selalu salah itu sih bukan lupa. Tapi kalau selalu lupa itu mah disengaja. Lho niku lho Cak. Lek panjenengan ngendikan ora sembayang jarine lali, ra sembayang jarine lali, ra sembayang jarine lali, iku duduk lali tapi disengaja.
disengaja. Mula ayo padha tobat sing temenanan dateng sing kuwasa. Niki zaman wis tuwa, lek awake dhewe ora ndang tobat iki mari ngono awake dhewe dijukuk karo sing kuwasa. Piye nasibe kula lan jenengan sedaya? Mari hai durung njaluk sepuro. Mari njupuk ramban durung njaluk sepuro. Mari nyalah hendah durung njaluk sepura. Mari ngono dijukuk karo Gusti Allah durung tobat. Ya Allah, ngegirisi nasibe ning alam kubur. Durung maneh sok ning nerakane Gusti Allah. Bakalan disiksa sing kaya ngono sing sorone. Pramila saking menika ayo do tobat. Madhep sing temenanan dateng ngarsanipun Gusti Allah, kersane kita niki angsal pangapurane Gusti Allah ben dadi menungso sing uripe slamet donya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma. Para muslimin sedaya yo nindake perintah agama. Nah kene lek dikai modal ngene iki anu Mas, matuk Mas. Ayo do manut sing kuwasa supaya uripe mulya. Ugi muslimat monggo sregep sing tirakan. Mugi sedaya sami pikantuk rahmat. Uga aja telat nggone nglampahi jumlah 17 rakaat. Muga slamet dunya lan sallallahu ala Nabi Muhammad. Iya Mas, gak apa-apa mek saref ae kan sampean gratis, ngojo ditambahi. Iya, alhamdulillah lalu pawon menika nggadah musisi handal Mas Karisma. Menika Mas Karisma nggih dados musisi kula sis Kanada sudah bertahun-tahun ya Mas ya. Dadose warga Lupawon menika piyambakipun Mas Karisma menika kula dadosaken musisi kula grup S&D inggih menika sis Kanada dan alhamdulillah kemana-mana ya kita sering bersama ya Mas ya. Pada malam hari ini sengaja meluangkan waktunya menolak job yang dari Dangdut Academy Indosiar pada malam hari ini, menolak job dari Jakarta juga. Kemarin sebenarnya siang tadi waktu acara Jalan Sehat tadi sebenarnya kan juga ada job dari daerah Batam ya Mas ya, jenengan ditolak demi untuk memeriahkan dusun tercinta. Tepuk tangan dong buat Mas Karisma. Alhamdulillah ning ya iku Mas kan ya gratis dadi sak revae. Hahaha. Iki salone gratis napa mboten? Oh mboten, padha. Maksudnya padha mbek aku, ora gratis. Lah niku Bapak Ibu dadi lek kepingin dusune barokah, sing pertama ayo manut nang tatanane Gusti Allah. Manut nang tatanane pangeran, manut nang tatanane sing kuwasa. Paribasan ten Lupawon menika wonten sederek-sederek yang non muslim yang beda agama, tetep ya kudu manut marang pangerane. Lak ngoten to? Kudu manut marang pangerane dhewe-dhewe. Wong niki lek manut bakalan penak, wong niki lek manut insyaallah bakalan mulya. Manut tatanan pasti penak, manut nang aturane desa penak, manut nang aturane dusun penak, napa malih manut nang aturane sing kuwasa, insyaallah dusune dadi dusun sing barokah. Sing nomor kalih lek kepingin barokah, sing nomor loro nuwun sewu mungguhe tiyang Lupawon ilmu niku penting napa mboten? Penting. Saestu nggih?
Kula badhe tanglet malih. Ten mriki lek khatam Iqra utawi khatam Quran ngoten niku biasae syukuran napa mboten? Sik to Kang, aku ki ora teko apale. Khatame. Khatam iku nutuke. Sik to, nate ngaji Iqra mboten to Kang? Oh dereng. Nanging ten mriki sampun umum mboten menawi khatam Iqra utawi khatam Quran ngoten slametan. Alhamdulillah. Lah niku ilmu niku penting. Dadi para rawuh ingkang kawula hormati, khatam Iqra, khatam Al-Qur'an menika monggo tasyakuran sebagai rasa matur nuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Alhamdulillah anakku iso ngaji Iqra, anakku khatam Al-Qur'an. Kula matur nuwun Gusti, kula nganakaken syukuran masih toh cilik-cilikan mek gawe jenang abang ten mriki umume jenang abang pinten piring? Sekawan. Berarti abang kono ijone bareng to. Iku ngono lak wajik. Lah iya encene jamaah warung iku jan ketok-ketokan wajik ae lho. Berarti abang putih, paron abang paron putih, terus sing siji setunggale abang. Setunggale putih, setunggale abang paron putih, setunggale abang diparingi nul neng dukure niku ta. Nggih, berarti ana tlenik dukure niku. Nggih. Senaosa mung jenang abang petang piring. Nah, panjenengan timbalaken kalih ustate sing mulangi utawi ustadahe sing mulangi mantun ngoten dipurak kanca-kancane. Lho niki lho sebagai wujud rasa matur nuwun panjenengan sedekahaken mugi-mugi uripe anake barokah. Krana napa? Krana Al-Qur'an, krana Iqra, muga-muga uripe dijaga karo Gusti Allah. Pertanyaan kula malih, lupawon wonten TPQ? Alhamdulillah kathah. Sing ngaji nggih wonten? Kathah. Ewon istimewa. Lupawone sing ngaji ewon. Lah kowe jawab ewon lah wong wargane ku lho mek 1000 punjul titik lho jawab ewon. Oh, berarti per kepala ki anake punjul 6. Dadi lupawon TPQ wonten, sing ngaji wonten, sing mulang nggih. Sing mulang nggih kathah. Nuwun sewu Bapak Ibu. Sing mulang dibayar napa mboten? Iki. Ya Allah. Nasib TPQ, nasib diniyah monggo diperhatikan. Lah kok lupa won sing mulang Iqra mulang Quran mek gerakan. Ya Allah. Lah iya. Kok kalah karo wong nyambut gawe nang kebonan, kalah karo Pak Tukang, kalah karo kuli bangunan sing bayarane 100.000 per hari. Ngapunten kula rada kereng niki. Lah aku kereng ae sampean guyu lho. Lah nggih to, Pak? Kuli bangunan sedinten pinten, Pak? Wah, 100. Oh, ten mriki kuli bangunan 100, Pak. Tukange pinten? Oh 125. Berarti sing bagian ngudek luluan, bagian ngeter-ngeterne niku 100. Sing tukange 120. Wah istimewa.
Mantun ngoten menawi panjenengan napa niku namine roges tebu biasa sedinten pinten? Wah, istimewa 200. Wah. Ngono ki sing bayar ana. Ngomong 200 sing bayar ra ono. Ngapunten, nuwun sewu. Kerja metik kopi, manen kopi. Ngapunten nuwun sewu. Sedinten bayarannya pinten? Pinten, Bu? 70. Guru ngaji saulan. Gerakan. Padahal guru ngaji niki sing nggarai putra-putri panjenengan ngerti. Guru ngaji, guru TPQ, guru diniyah sing nggarai putra-putri panjenengan gadah menjadi putra-putri yang berilmu. Menjadi putra-putri sing nggadhahi tata krama ingkang saestu. Dadi putra-putri ya Allah, jenengan ora kok bermurui ngaji ning omah, ora kok bermurui alif ba ta sa, ora kok bermurui alif lam mim sampai sak hatame. Guru ngaji peduli kalian putra-putri panjenengan sedaya. Reganono. Aja polahe gratis lah kok sak penake dhewe. Ngono iku mbok yo sing tahu diri. Mbok yo sing sadar diri. Lek iso seminggu sepisan dadi wali murid gentenan para guru iki terana ingkung. Pitik larang. Pitik nang kene regane piro? Kari ndelok ayame. Nggih. Lek pitik kate pinten ten mriki? Pitik kate 35. Pitik jago biasa? Ayam jago 80. Ayam BK 100. Ayam kampus tan saya larang. Hah? 75 kok apal? Ya Allah, niku lho. Kadang arepe ngekeki apa-apa nang guru ngaji eman. Padahal guru ngaji lho, Pak, Bu. Mending turu ning omah kadang nggih napa mboten? Liyane istirahat, guru ngaji ngelu-ngelu budal nang TPQ demi menterno anak putu panjenengan sedaya. Liyane kademen, ya Allah. Padha turu, padha ngaso, guru ngaji, guru TPQ, guru madrasah diniyah, budal udan deres karo jedindil budal demi menterno anak putu panjenengan sedaya. Mbok ya para guru-guru niki lho wong sing maringi ilmu iki mbok ya reganono. Gurune ibadah golek barokah. Alambuh. Yes muga-muga para jamaah warung ki panjang umur ngono ae. Muga-muga slamet ngono. Ora disampluk pesawat. Ya Allah. Niki Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wong duwe ilmu niki reganono. Wong duwe ilmu niku reganono. Soale ngajak anak-anak dadi wong soleh solehah menika uripe barokah. Senadyan to guru ngaji kadang rapati diregani. Tapi krana barokah ilmune, guru ngaji ya iso madang, nggih mboten? Guru ngaji tiap tahun sekali tiap imtihan seragame ya iso anyar-anyar. Guru ngaji ya iso nyekolahno anake. Padahal karo tangga kiwa tengene ra tau dibayar babar blas. Niku sing bayar sapa? Gusti Allah krana oleh tambahing barokah saking ngarsanipun Gusti Allah. Ning kula nggih kita kedah imut man sapane wong
Istakhofa ngremehake sapa wong bil ilmi kelawan ilmu wal ulama ilan ahli ilmu khosiro mongko rugi sapa wong ad-dina ing perkara agama ing perkara nata ati. Iki lho. Rungokne. Jarene mau kepingin dadi wong sing bathi ora kepingin dadi wong sing rugi. Mula lek kepingin dadi wong sing bathi ojo sampai kula kalian panjenengan sedaya ngremehne ilmu, ojo sampai kula kalian panjenengan sedaya ngremehne wong sing ahli ilmu. Sapa wong ngremehne ilmu, tur ngremehne ahli ilmu, maka kalian Gusti Allah bakalan digawe rugi ing babakan napa? Rugi ing babakan donya, tur rugi ing babakan nata ati. Nah, bener. Mula paribasan lupawon kok ana rasa-rasa kurang aman. Lupawon kok ana warga sik kurang ana sing kurang tentrem. Kurang ayem uripe. Monggo sami dikoreksi kinten-kinten nang tangga kiwa tengen nang para guru nang para wong-wong sing maringi ilmu iki kira-kira awake dhewe wis menghormati menghargai temenanan apa urung krana ilmu yang mengajarkan kita tentang banyak hal lak ngoten to tur sak mangke menika Bapak Ibu kathah sanget tiyang menika sing nglalekne para guru-guru kampung, sing nglalekne para ustad-ustad sepuh. Para ustad-ustad sepuh kayata Pak Meselan, Pak Meseman, Pak Ngatiman, Pak Ngadri. Ten mriki sing guru sepuh sinten malih? Oh, sampun mboten-mboten sedaya, Pak. Sampun almarhum sedaya. Para guru-guru sepuh kadang banyak yang melupakan. Para guru-guru ngaji sepuh kadang banyak yang melupakan. Padahal kita taunya alif ba ta sa dari beliau. Begitu awake dhewe dadi wong temenanan. Begitu awake dhewe dadi menungso temenanan, wis rada tuwa, kadang nang guru-guru ngaji sing sepuh-sepuh iki sengaja dilalekno. Ketemu ngono ya Allah kadang noleh ae ora. Padahal biyen sing murui alif ba ta sa ya teko kuwi. Sing iso dhewe ngerti najis ya teko kuwi. Begitu ditakoni karo kancane, "Sapa iku?" "Iku mantan guruku biyen." Lho, jawabane lah kok mantan guru. Mboten nenten jenenge mantan guru. Mula guru ayo padha dihormati. Bene awake dhewe niki iso nata ati. Sing nomor 3, lek kepengin lupawon dusune barokah, nuwun sewu, kula kepengin tanglet. Mungguwe warga masyarakat lupawon. Pemimpin niku ten mriki penting napa mboten? Halo? Pemimpin penting napa mboten? Nah, Bu Lurah penting mboten? Pak Kasun penting mboten? RT penting mboten? Sedaya penting. Mangkane Bapak Ibu. Oh iya. Iya lali. Pak RW penting mboten? RW-ne mari. Sedaya penting, mangkane ayo padha ditaati, padha dipatuhi tur diregani. Siap? Nuwun sewu ngapunten tanpa mengurangi rasa hormat saya. Pangapunten nuwun sewu. Bu Lurah. Nuwun sewu. Bengkok kan jelas wonten nggih Bu nggih? Wonten. Lurah bengkok wonten. Bengkak. Ya Allah. Iya, karena Bu Lurahnya sekarang agak gemuk jadi saya malah bahasanya keliru bengkak. Iya, Bu Lurah bengkok wonten juga semakin membengkak gitu. Bu Lurah bengkok wonten. Kula malih nuwun sewu. Pak RT, Pak RW bengkok wonten napa mboten?
Eh? UMR. Oh, lupawon RT RW iki UMR. Mau ya ngalah. Bojoku takon dadi RT nang kene ae. Niki. Jangan hanya mentaati peraturan Bu Lurah atau Pak Kasun saja. Pak RW, Pak RT yo perhatekno, yo enuten. Pak RT, Pak RW iki lho gak duwe bengkok. Bengkoke yo nang pinggir dalan kuwi. Nggih to? Sing digawe pasang umbul-umbul, gawe pasang gendera. Iku lho bengkoke RT RW. Sing ngrejeki RT. Nggih to? Sing ngrejeki RW. Ana apa-apa sing bagian opyak-opyak RT RW. Ngono kadang RT-ne sik diklirokne. Ya Allah. Tenan. Dadi RT meneng ndek Lupawon iki nelongso. Ngenes. Rapati dinut. Kadang polane RT ne kancane dhewe sak puwenae. Ngopo tete ngono tak kosek engko salah-salah. Ya RT niku sampun berjuang lho kagem kita. Ana apa-apa ning desane, ning kampunge jelas karo Bu Lurah sing diceluk pertama RT-ne. Paling iki Bu RT gitu ya. Lah nggih to. Ana apa-apa ning daerah sing diceluk pertama kali Bu Lurah RT-ne. Ya apa sete kon kok kecolongan kok isone padahal iku ndek kulon omahmu kok iso nglebokno lanangan niku lho kok nang ndi ae. Kon iki dadi RT iki mbok ya sing genah padahal omahe dempet karo awakmu. Awakmu nang ndi kok isone gak ero? Ya jelas gak ero wong ancen sing mlebu RT-ne. Ya Allah, lo jangan sepelekan RT, jangan sepelekan Pak RW, kerjanya juga berat, tanggung jawabnya juga berat. Makanya pemimpin niku penting, mula manuto nang aturane pemimpin. Lek desa pemimpine Bu Lurah, kampung pemimpine Pak RT, tur Pak RW. Pak RT ojo mek digawe salah-salahan tok, Pak RW ojo digawe salah-salahan tok. Mosok jenengan mboten mesakaken mirsani RT-ne jenengan salah wis cilik kuru nyekungkris. Ya Allah, uwireng kemlingkingen mung kari brengose tok. Gek brengose diwasne teko doan kaya tentara baris. Ya mosok jenengan iki tega. Lah iya. Lho teko bayaran ora sepiro mumet mikir warga. Ya Allah, neng sing sering kula tingali neng ndi dusun akeh-akeh RT iki rapati dawa umure. Lho, akeh-akeh neng dusun liyane, Pak. Neng ya muga-muga neng kene nang kene UMR yo dawa-dawa kabeh to. Hati-hati. Akeh-akeh lek nang dusun liyane iki ngono. RT iki akeh-akeh matian. Soale mumet mikirne wargane. Ana apa-apa gawe aran-aranan tok. Ya kowe iki dadi RT aja ngono. Kowe iki ana bantuan kowe iki mentingne dulure tok kowe ora tau kandhani. Oh nang kene ya ngono pisan. RT-ne ya teko. Apa ya sing nyekungkris mau?
Lah ngapunten jarene dandan-dandan. Mula kan dandan-dandan iki kudu sing temenanan. Lah ngoten to? Kudu dirijiki temenanan. Lek ora kerasan ya ben ki kepingin desane aman, kepingin desane makmur ya kudu dirijiki, kudu didandani. Paribasan ana sing ora adil ya ayo ditata bene adil, bene apik bareng-bareng. Lek apik bareng-bareng sing manggoni ya penak, wong nyawang teko njaba ya seneng. Lho lak ngoten to? Mula Bapak Ibu nuwun sewu ning desa sing mumet ora mung Bu Lurah tok. Ora mung Pak Kason tok, Pak RT, Pak RW ya tansaya akeh mumete. Makane ayo padha diregani, salah wis ora duwe bengkok, gawe keliron-kelironan tok. Ki lho. Sing manut temenanan marang aturan, aja nyalah endah. Soale nopo? Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong birru azai kelawan pira-pira pimpinan khosirat dunya moko bakal rugi perkara nata donya kangelan lek golek ekonomi pangupa jiwa. Iki lho. Wong niku lek ngremehne pemimpin ora manut marang pemimpin selagi pemimpinnya bener lho nggih. Selagi dalam kurung selagi pemimpinnya bener, mimpin temenanan, mari ngono ora dinut lo hati-hati dawuh Kanjeng Nabi, wong sing ora gelem nut dawuh pemimpin mongko bakalan angel golek pangupa jiwa. Na'udzubillahi min dzalik. Nah niki. Angel golek rezeki. Mulai benjing ayo belajar sing manut. Lupawon mari dibersih, mari didongani, ndonga bareng-bareng, sedekah bareng-bareng, meni wargane sing manut sing temenanan bene lupawon menika tansaya aman, ayem sangka sekabehane. Allahumma sholli ala Muhammad. Soalipun napa Bapak Ibu, kita sekarang hidup di zaman fitnah. Kita sekarang hidup di akhir zaman. Awake dhewe sakniki pokok gelem ngati-ngati sing temenanan insyaallah selamat dunya dumugi akhirat. Mula niku wau agama ayo padha dicekeli sing temenanan, guru ayo padha dinut sing temenanan, sing nomor 3 pemimpin ayo padha dinut sing temenanan. Nah, nuwun sewu kagem agama, pemimpin agama, orang yang ahli ilmu, terpemimpin di dalam daerahnya, dalam tanda kutip, pemimpin yang benar, pemimpin yang berjalan di jalan Gusti Allah. Nanging niki pangiling-iling damel kita sedaya. Nggih niku Bapak Ibu, monggo sami ndonga soale sak mangke zaman wis akhir. Monggo sing ngati-ngati, luwih begjolan untung wong sing mas padha lan ngati-ngati. Perbanyak istighfar, perbanyak sholawat, mugi-mugi awake dhewe angsal pitulunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. PP apa? Niku lak basane mriki nggih. Lek basane mriki pian sungguh mempesona. Lak ngoten to. PP apa? Para muslimin muslimat. Apa? Usahakan yang semangat. Apa amal kita kan tercatat. Kakak apa kita mengharap syafaat. Lek dirose basane lari sholawatan sak mangke. Apa anapa lek ten mriki? Ayo mangkat solawatan. BB apa? Bungah ati lan pikiran. MM apa? Monggo mangkat pengajian. SS apa?
Siska pancen idaman. Ngaten iki asline tepuk tangan niki seneng apa ngece asline. Para rawuh ingkang kawula hormati, penggawean Allah monggo dipun preni, mudah-mudahan kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Monggo tobat sareng-sareng dhateng ngarsanipun Gusti Allah, paribasan wis tau nglakoni keelekan, sak mangke monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah agar kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Karena prinsip saya lebih baik taubatnya seorang pendosa daripada orang yang kelihatannya alim tapi masih banyak melakukan dosa. Para rawuh ingkang kawula hormati, monggo acara wonten ing dalu menika dipun tutup kalian waosan donga. Niki sampun jam 11 lebih 20 menit, kula wau minggah jam 09 lebih seprapat nggih. Niki sampun keliwat 5 menit. Ya saking ngae neng Lupawon niki tak anggap dulur, asline lek neng nggon liya kliwat 5 menit ngene iki wis hitungan neh asline. Lah kira-kira lek tak marekne jam 3 gelem urunan neh apa piye? Menawi panjenengan tasik kirang kalih jagongan kula, insya Allah besok lusa saya juga hadir di Pondok Pesantren Raudhatul sik to, aku lali jenenge pondoke. Wonten niki lho, wonten Yai Imam, wonten Talun niki lho, Pak. Wonten Talun sono wonten pondokipun Yai Imam menika dalam rangka khitanan massal. Ini tidak lama lagi kadosipun wonten tanggal sebentar. Oh, ora kena ditelok soalnya sinyalku mboten enten ten mriki. Panjenengan menawi badhe mirsani kalender kula, panjenengan bisa buka di Google, panjenengan ketik kalender ning Siska, mangke muncul kalender online saya. Niki panjenengan saged mirsani acara di Talun sono. Kemudian insya Allah kita juga datang bersama Siska Nada Lengkap acara bersih dusun di Dusun Jatisari tanggal berapa Mas tadi? Tanggal 21 Juni. Nah, wonten Dusun Jatisari, monggo sareng-sareng mriko bersama Siska Nada Lengkap, mangke kita jagongan bersama-sama nggih. Monggo acara wonten ing dalu menika dipun tutup kalian mau sandonga nyuwun sareng-sareng dhateng ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi ridho. Mugi-mugi kita dipun paringi sehat dhahir batin. Umure panjang barokah, dusun Lupawon dijauhkan dari balak dan musibah, wargone anak putune soleh solihah, rumah tanggane sakinah mawaddah warohmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi sampun wektale dipun pundhut mugi-mugi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa as'ar saqana wa qdi hajatina fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ighfir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna khasirin. Rabbana hab lana wa dhurriyyat qurrata a'yun waj'alna al muttaqina imama. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa itam minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas siratal mustaqim. Summassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.